اقرأ كتاب الله ترقى جنانه وتلا العظيم الأجر والغفران. رد الكروي القلب من نفحاته كالماء يروي لفة العطشان. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ولا حول ولا قوة إلا بالله أما بعد
قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه وأمدنا بأسراره وعاد علينا من بركاته آمين. عموا وصموا فإعلان البشائر لم تسمع وبارقة الإنذار لم تشم من بعد ما أخبر الأقوام كاهنهم بأن دينهم المعوج لم يقم وبعد ما عينوا في الأفق من شهب مقدد وقم في الأرض من صنم kamu podo picek sapa kufar panggil benar asale amin wasammu lan podo budek sapa si kufar fa'ilanul basyairi moko utawi pengumumane piro-piro kabar bunga tentang diutusnya kanjeng Nabi. Moko utai pengumumane piro-piro kabar bunga tentang kelahiran lan diutusnya kanjeng Nabi. Iku lam tusma ora dirungo posi iklanul basyair. Nggak hitak boleh ngelok basyair, ngelok mudhof ilaini. Kan dijari di Elvia baru bama aksa bahasa yang awala tak nitan ingkan oleh hal bin muhalai. Lanjut tu Arfia nak sampai ni lah. Reken pun nak tahu belajar. Wa barikatul indari lan utawi peringatan kang diserupakno cemlerete kilat. Saking jelas ya, ngoten lho. Lan utawi peringatan kang disrupakno kilat kang cemleret. Apa lan kilat di langit to, klap. Keto apa ndak? Nah, keto saking demen gendeng lah ngoten nggih. Ngoten lho karepe iki. Kan wong kafir ku di padakno karo mati. Wong mati sama ngomongnya assalamualaikum warahmatullahi ku krungu, jawab tak gelem, gak iso. Gak paham. Lan utawi peringatan kang disrupakno kilat kang cemleret iku lam tusami ora bisa ditingali. Wis ora bisa ditingali apa sih barikatul indah. Jelas e koyo ngono. Ya, amu alsomu. Ijare la anu iku lakun. Terus nasrun wa ilanul basal tusma wa barikatul indah dilam usami. Wis ketok. Iya, wis genah banget ya kaya ngono ndak krungu. Wis jelas ya kaya ngono ndak ketok. Mimba dima akhbaro. Ing dalem sakwise oleh awe khabar. Awe khabar itu memberi berita. Al aqwama ing pira-pira kaum kaum Persia, kaum Rom, kaum di Yaman, kabeh dikai kabar kabeh, kaum di Mekah. Tondo-tondo kelahirane Kanjeng Nabi. Sapa kahinuhum? Dukune akwam. Dukun apa? Juru badhe jare. Para ahli nujume. Kahin. Lilo ngarep niku duduk percaya nang golongan Yahudi. Yahudi ku rune Kanjeng Nabi teko kitab Taurat. Wong Nasara ro teko kitab Injil. Rono de ade Mekah niku kafire kafir wasani nyembah berhala. Percayane nang duku. Ahli nujum dukune. Dadi biyen ana rohib ana apa iku meneh?
rohban, rohban itu golongan ya wong apa wong Yahudi, pendeta Yahudi. Terus wong Nasoro apa mana itu? Terus ono kahin. Bi annadinahum lawan setuhune agamane akwam iku al muwajja kang bengkong. Yo, bengkong kape agamane. Iku lam yakumi ora bakal langgeng apa sih dinu. Wis warawi sandukun-dukune dhek ngene iku kandha. Agamu mari ngene dihapus diganti. Wa ba'dama lan ing dalem sakwise perkara ayanu kang padha ketok sapa si akwam. Ing ma dibuak anune. Iki ma mausul iki sing manduku deko. Iki mausul ismiyah jarine, mausul ismi. Eko mausul harfi, dadi ma ini duka iku ma masdariyah. Selagine makna. Ayanu ang padha ningali sapa akwam ing ma fil ufuki ing dalem ufuk. Ufuk iku penjajahane langit, maknane yai bin. Penjajahane lah min subin. Nah, ya. Nyatane bayane ma min subin nyatane saking pira-pira lentang. Lentang lubur jare iki, lentang ngali. Surat, surat ngoten niku. Nggih, jamak syihab syuhub. Mungkot dotin kang lubur. Kayak bintangnya buatan lubur. Itu adalah api yang dihasilkan dari apinya apa? Bintang. Nanti nyembur ngono. Jadi lah ada penemuan bara atau nama teor dari batu dari langit jatuh goro. Goro. Goro itu lo kasih. Tidak bisa jatuh. Oleh kata lo gur lo gur kabeh kiamat bulan. Angka no cilik ta bintang itu. Lo gur nang bumi, oh gede ini berlipat-lipat ke bumi, yo buyar. Ini tuh cuma kayak senter ngono. Serat. Ya. Wafkoma hale madani perkoro fil ardi kang tetep ing dalem bumi min so manamin jan bayani saking berhala. Wau kan wis diterangno di ngarep nika. Ho. Polae kan wis tanda-tandane akeh. Ya, Raja Persia mimpi-mimpine ku wis mulai cak, mulai satih iku golongane mimpine wis top-top kabeh. Wis kabeh di apa? Ditebak kabeh. Ya, mimpine Mubidan tentang gajah karo jaran. Runtuhe apa? Balkon. Ya, paglas. Kene jajar aku, kene jajar name kene. Kene jajar kene le. Iku kabeh kan secara makna ono, secara omongan ono. Jadi mereka itu buta dan tuli. Ya, maka sebenarnya kabar gembira yang datang atas kelahiran dan diutusnya Rasulullah itu sehingga tidak bisa didengar oleh mereka. Ya, artinya Rasulullah rahmat. Kati dituduh nang jalan sing bener, menungso dia ndak koyo ewah. Ngono ah. Ya kaya Wali Songo biyen teko teng Indonesia niku. Ndek kene iki koyo ngono ya. Jadi mereka adalah pejuang-pejuang tauhid sejati yang berjuang tanpa pamrih. Ya. Demi apa memperjuangkan kita untuk mengenalkan agama tauhid. Ya. Dan agar kita lebih menjadi manusiawi. Ya, manusia temenan. Makanya mau Wali Songo itu rebutan. Gak ada sejarah itu iso Islam no negara liyane wali di tanah Jawa ini. Gak ada. Dole ono nandi. Keberhasilan beliau yang pertama ya memang beliau ndak ego. Mau menyatu, mau berbaur dengan orang
setempat. Andai kan memisahkan diri hanya ingin menjaga golongannya, tidak mungkin berhasil. Tidak mungkin. Wa barikal indari lam tusham. Jadi kabar yang sudah berita tentang peringatan-peringatan bahwa ojo kon ojo ngene marono nabi lek kon ndak ngikuti bahaya. Iya ndak iso didelok, krono picek. Sing picek ati atine. Mimba di ma'akhbarul aqwa maka hinuhum. Setelah para dukun-dukun mereka itu telah memberi kabar kepada mereka bahwa agama mereka yang bengkok itu tidak akan lama lagi. Wis gak suwe marang ngono, diapu. Wa ba'dama ayanu fil ufuq min syuhbin. Dan setelah mereka itu melihat bintang-bintang di langit yang berjatuhan sebagaimana arca-arca yang ada di bumi waktu kelahiran Rasulullah niku kabeh jugruk. Nggih. Roboh karepe dhewe. Ngoten karepe niki. Ala ningali niki kan kula kali panjenengan niku panjen butuh taufik hidayah duki Allah. Nyatane wong biyen wis jelas. Lah wong Arab niku lho Pak, wong jahiliyah. Percayane nang dukun, nang kahin dirubani 100% percaya. 100%. Ono ngene kon-kon selametan kon bakal ngene percaya. Sampai kon-kon ngorbano anake lho kadang percaya. Karena apa? Memang mereka itu tepat dalam satu sisi, tapi akeh goroe. Misalnya kate ngene. Jin ngabari bahwa teko langit, iki bakal ono balak. Wis ana balak ngono tok. Ku ditambah-tambahi kon kudu mbleh pitik ngene. Anakmu sing wedok ngono ditambah-tambahi dhewe. Niku sing nambahi di gini. Lho nyatane tepak ana ngene temen. Dadi percaya kongkon ngene percaya kongkon ngene percaya. Kok bareng dikabari tentang kelahirane Kanjeng Nabi, tentang diutusnya Kanjeng Nabi, kok malah gak percaya. He? Mereka percaya kepada 100%. Loh berarti mula Gusti Allah wonten Al-Qur'an walakinallahu habbaba ilaikum habbaba ilaikumul imana wa karraha alaikumul kufra wal fusuqa wal isyan. Hanya saja Allah lah yang membuat hati kami itu cinta untuk beriman kepada Allah. Sahabat-sahabat kan Nabi sahabat sing iman koyo Khalid bin Walid. Bapakne iku oleh benci nang Kanjeng Nabi. Wong pertama kali Al Walid iku sing ngarani Kanjeng Nabi ku edan. Niku tiyang pundi? Tiyang Thaif kula wingi ziarah nang Thaif. Mula waktu ta napa wong Thaif kate di jebol gunung nang malaikat Kanjeng Nabi ndonga mboten. Sampun sepunten. Kula berharap saking tulang rusuk mereka masih muncul orang-orang yang beriman. Nunggu kata masuk Khalid bin Walid. Padahal semari perang kalau Kanjeng Nabi. Duduk krono Kanjeng Nabi iso belah laut ketok laut. Istimewa. Wahsy sing mejahi Sayyidina Hamzah. Ikrimah anak Abu Jahal. Kurangnya ono pusat menik. Sampai tadi ulama gede. Orang kan umat Kanjeng Nabi itu ulama-ulama iso mencetak uang-uang biasa. Uang-uang sing keturunannya tidak gena, iso tadi gena itu hebat. Lalu sampai tadi kiai, sing diwuruh itu anaknya kiai, anaknya Habib. Masih tidak pati alim, ya gelem aja midatu. Di rumah itu aja nanggung. Tapi anaknya uang biasa. Anak wong tani, bapakne jenenge Coko, Subroto, Mbah Bambang, anake dadi alim, wah nek alim-alim nemen berat iku. Oke. Kemunduran kalau kita melihat siapa di atasnya tanpa melihat ilmunya itu kemunduran bagi agama Islam, hancur.
Kanjeng Nabi ini ngoten. Makanya tidak senang dengan Kanjeng Nabi. Sebelum Rasulullah itu, wong sing termandang itu kudu wong keturunannya wong hebat. Memang dari atasnya orang terpandang. Bukan goblok, bukan apa, bukan nyenuan, daru. Tapi setelah Rasulullah digeser kabeh. Bayang no Bilal itu budak sing ono dek makan nemen inoe. Jadi wong hebat. Wah ke suhem. Terus nonton Salman Al Farisi. Nggak disenangi nang keluarga itu terutama orang Quraisy. Sampai kanjeng Nabi diusir-usir. Karena sudah membalik, dibalik nang kanjeng Nabi. Ya sebenarnya kabar bunga. Iki mriki nggih wonten crita niku kan wis mari kabeh diterangno. Nggih. Dadi lek masalah lugur-lugur lentang niku dudu ketika kate lahir Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi kate diutus. Lek masalah lugur lentang, lek masalah geni sing mati di Persia. Terus napa? Persia goncang sampai napa balkone 14 runtuh. Nggih, niku waktu kate lahir Kanjeng Nabi. Lahir Kanjeng Nabi napa recorco niku napa jungkel kabeh. Niku waktu lahir Kanjeng. Tapi waktu kate diutus Kanjeng Nabi niku langit steril. Langit steril. Paling apa? Setan-setan jin itu sakit. Apa? Nginceng-nginceng itu. Rungok-rungok no. Sampai ngerok di surat al-jin itu. Di surat al-jin itu. Terus di surat as-sofat itu wonten. Gusti Allah dawuh a'udzu billahi minasyaitonir rajim inna zayyana as-samaa'a ad-dunya bi zinatinil kawaakib wa hifdzam min kulli syaitonim ma lain. Sak temene aku iki maes-maesi menghiasi samaa'i dunya, langit sing paling cedhek nang bumi. Dipaisi bil kawaakib bi zinatil kawaakib. Kaya napa? Dengan bintang-bintang. Bukan hanya sebagai zina, tapi wahifdon. Untuk menjaga mingkuli syaitonim, setan-setan sing delurung. Ya iki sing kena informasi nang dukun-dukun iki. Lalu akhirnya kan di surat jin di derano. Wa anna kunna naq'udu minha maka idalis kam. Dari negini, aku biyen niku biasae lunggu-lunggu minha saking langit sing kosong toko penjaga. Lis sama, orang ngurungok-ngurungok no. No boleh sani gini. Nguping, nguping. Nyari-nyari berita. Fama yastami'il ana yajid lahu syihabar rasul. Lesa iki sapa sing kate nguping-nguping tak wis ditutuse Kanjeng yajid lahu shihabar, maka dia akan dilempar dengan kilatan api yang timbul dari bintang. Akhir cari ke jine wa anna la nadri asharun urida bimang fil ardi am arada bihim rabbuhum rasada. Saiki aku ndak perlu wis. Saya kira kabar-kabar apa yang kata terjadi, apa tawang bumi ku kata digawe api. Apa kata kira cukup, tak ngerti aku saya kira dari sini. Ini ku, terus dicerita no ngapa di Allah. Ya sayangnya kalau kali sampai. Ya enggak rukarepi. Enggak rukarepi, tak gelap ngaji. Ini ku repot.
Terus yo nopo nyak carane krungu iku yo opo? Jin-jin kok iso krungu waktu mboten dijogo. Kanjeng Nabi niku nanti dawuh. Nang sahabat Anshar, golong sahabat Anshar niku kanjeng Nabi dawuh. Ma kuntum taqulu fi hadhihi an-nujum allati yurma biha. Kon awakmu kuru wae. Opo? Sing kon ucapno pendapatmu masalahe bintang-bintang sing lugur gawe ngantem iku lho sing diantemno iku. Qalu ya Nabi Allah kunna naqulu kina ra'ainaha yurma biha mata malikun wulida malikun wulida mauludun mata mauludun oleh ono bintang ngale dari bintang sret kula niki ngeten kanjeng Nabi oh ono raja mati oleh ono lintang ngale iku jare wong saiki lintang ah ono raja dilairno wo ono bayi lahir ono bayi mati ngoten jare niki piye. Ya kayak orang Jawa ngene, orang Jawa kan mau tuh, mau tangan lire. Apa? Biar nengok jenenge apa jenenge? Lek kate petinggian apa jenenge? Ulung. Lah iki dak anom delok ulung ya. Nggih, nek lawangan ngoten nggih. Ono ulung wis dikose. Lho pancen dadi temenan nggih. Dileki biyen. Wong totoan biasa. Masya Allah. Macam nono warna demi itu apa? Dia suka nang Allah demi bintang yang jatuh. Ketika aja, kalau iku anak bolong nyari. Wabidna demi hum, ya tadi. Mereka itu mendapat petunjuk ya kalau bintang-bintang di tengah laut. Jadi petunjuknya ya bintang. Ya. Jadi jadi kan yang Nabi. Pakola Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam laisa kadzalik. Ndak ngono walakin Allah Tabaraka Taala kana idza qada fi khalqihi amron sami'ahu hamalatul arsy fasabba. Tapi ndak ngono. Gusti Allah iku lek mutus napa perintah. Ba, wis rezeki iki dumun sakmene iki iki. Udan ndek kene kene kene. Diputusno ndek aras. Lho sing pertama kali weruh iku sing hamalatul arsy. Ini ku malaikat sing nopo sing mikul ah krungu maca tasbih kabeh bareng malaikat aras iku maca tasbih malaikat sing di nisor maca tasbih langit kepitu ketu kabeh maca tasbih ya sampai tutup nang langit sing paling nisor malaikate maca tasbih ka kabeh lha niki kene kula setan krungu jin niku krungu biyen lah. Sak durunge dutuse Kanjeng Nabi. Akhire malaikat sing disore langit iki tak nang sing ndugu. Langit pertama takon, "Apa kon kok maca tasbih?" Nyun ndak usah melok-melok tok. Malaikat ndukurku maca tasbih. Takon nang sing ndugu. Sing ndukur ya ngono, aku saking melok-melok tok. Oleh ndukurku melangit ketiga maca tas sampai langit ketujuh sampai nang aras bareng di aras iku cerita oh iki Allah mutusno ngene ngene dikabarno menitur sampai tutup langit kebak krungu di dikandakno nang dukun-dukun niku mah dikabarno ngutepak tepak tapi ditambah-tambah ayo goro atusan ya kongkon blepete kongkon go ngene kongkon masang sesajen ngoten niku. Lah kadene nurut nyatane iku tepat. Lah itulah yang menyesatkan iku tambah-tambahane. Nah, tapi barengi Kanjeng Nabi iku mang. Tsumma innallaha hajaba syayatin bihadhin nujum allati yukdzafuna biha. Fangqatat al-kahana al-yaum. Dari Kanjeng Nabi tutu iku iku Allah iku niat ngalang-alangi setan sing kate ngrungok-rungono kabar iku mang sing kate disampekno nang para juru ba. Mangan saiki pedhot wis dak ana wis. Terus nang ulama sampean takon, saiki kok ana orang peramal kok iso ana tepak titik-titik ana sing tepak iya. Sak mari nang Kanjeng Nabi rodok bebas maneh. Di langit iku rodok be. Tapi wahyu waktu sing rodok turun nang Kanjeng Nabi ku steril, asli kabeh. Jangan kok gay-gay. Tapi lemah misalnya.
iso krungu tapi lemah. Ana niku. Niki wonten setunggal hadis diriwayataken saking Lahab bin Malik. Saking Ansor. Sahabat an ana sahabat jenenge Lahab bin Malik Al-Lahbi Al-Ansori. Ana riwayat liya jenenge Luhaib ditasghir Luhaib bin Malik. Niku nanti ngerawi Kanjeng Nabi, madhep teng Kanjeng Nabi, beliau dawuh. Bi abi anta wa ummi. Mata niku demi bapakku anta ya Rasulullah wa ummi. Niku ngelem wong Arab niku ngene sumpah. Bi abi anta wa ummi. Niku ngelem karo. Ngelem. Kata-kata ngelem. Nahnu awwalu man arafa irasatas sama wa rasdas sayatin wa man ahum min istiraqis sam'i inda qadbin nubuwwah. Jadi Lahab bin Malik ini pertama orang sing paham. Kanjeng Nabi estu-estu Kanjeng Nabi. Kula niki golongan kula niki wong sing pertama ngerti lek langit niku dijogo. Setan niku diawasi, terus setan niku dicegah saking napa mencuri pendengaran daripada malaikat ketika mereka dihantam oleh sinar apa? Sinare bintang. Kula sing pertama semerap Kanjeng Nabi. Wa dzalika ana jina ila kahin lana yuqul law khatar bin Malik. Niku napa? Kula niki duwe kenalan. Wahli nujum. Hukum top namine Qatar bin Malik. Iki sing riwayatno jenenge Lahab bin Malik. Tukang sihir ya, tukang apa? Tukang apa jenenge? Ahli nujube. Ya. Namanya Qatar bin Malik. Mirip ya. Qatar bin Malik. Wa kana syaikhun kabiran qad atat alaihi mi'ata sanatin wa thamanuna sanatan. Tiang ini ku sepuh sangat Kanjeng Nabi. Umure pun 200 bolong-bolo ta. Dari Lahab bin. Umure ini ku 200 bolong-bolo. Waduh, saya ini apa ini? Memecahkan rekor apa muri jenenge? 200 bolong-bolo ta. Wa kana min a'lami kuhanina. Niki wong paling top. Oleh ngeramal nih gue di golongan gue lembut nonton kau Qatar bin Malik. Jadi kan saat ini tiang-tiang selain Islam itu percaya nang peramal. Mungkin Islam dia kadang dalang peramal. Lu mana lihat susun nomor ini kau gitu. Gue balak balik dia biar nih kau ya Allah. Karena ada yang kau turin. Kenal gue lo. Kau turin. Wah, orang yang potong kau hati ini. Suwe-suwe. Anu Ustaz, kula njaluk tulung kedhik mawon. Napa? Nyuwun tulung kula njaluk nomor jare aduh. Yoga kula niki mondok, jare kula pengin tak gawe ngirim. Pisan mawon jare aduh lain. Iki wis kadung mlebu durene iki apa iki nah. Njaluk isoro. Usaha ulah nopo kate ngirim anak tuku nomor iku yo. Wis, tak enak-enak saiki. Katanya disokok di sini. Ya Allah. Kasih dalam nabo, cuma nasi karuan ya. Jadi mulai si ingin makan. Akhirnya jari ni Lahab, Lahab bin Malik ini mungkin tak golongan ni. Kalau nak nunin. Akhirnya kula niki ngomong Kanjeng Nabi pola ketok sering ketok di langit itu ono bintang sing koyo lugur ngono. Wah, wah. Kilat. Bapak nopo? Pancen tiang Arab iki. Plek kate nandur-nandur ndelok bintang. Wa bin najmihum ya. Tadu. Iki wayahe apik.
Mangkane singen nuun sewu, petani singen niku ndelok bintang, Pak. Nggih. Apa sing ngeling? Nggih. Iki Pak Soleh. Kowe iki aja nandur dele iki kon. Nandur dele rusak temen. Waduh hebat banyak. Saiki ndak ana ngono, sing penting obat, kompos kabeh ta. Iya sampean nopo ya rugi tok rusak. Mas Miki iki balap-balik tani. Biyen niku masyaallah lek bulan iki aja nandur iki. Estu kula sing nututi sik cilik biyen. Wah, api oleh wong biyen niku. Pari metu kena diitung. Saiki pari wis kuning lho, kena diitung. Itu pas no kena wereng sama ngitelas niku. Stres sak niki. Biyen niku pancen delok ngono, iki bulan ngene iki, ana bintang ngene, ojo nandur dele, nandur iki. Estu. Lho itu diceritakan di dalam tafsir-tafsir. Wong Arab ngoten. Dadi mungkin krana sering delok bintang, lho Allah iku carane ya ngaman no nyeteril no setan di langit itu karo bintang ketok. Mumpanjen biasa ndelok bin ate nandur bintang, kate opo wong ana di laut ndelok bintang. Wong padang pasir niku mlaku nggih mlaku. Ndak lho ora ora keto. Napa ndelok bintang? Oh iku bintang iku arah iki. Saiki mung sing ana ndak wong ilmu. Ana di tengah laut ndelok سبيل إسعاد ودرب أمان.